Engkel kowe iki aplane. Niki wong lanang ya ini iki sik turu. Tapi ngarit malah penak ngarit dhewe. Karo wong lanang kae malah gur di uring-uring, piye-piye salah hae. Karuan ngarit dhewe ngene iki sak olah-olahe tapi malah ayem. Ning pikiran ora dadi beban. Ora loro ati. Kayak kuat ora ya iki semene iki. Di bocahmu. Walah, kuwi apa? Wong dhuwit saya digawa kabeh nek wong arep ngarit. Kowe ngono iki mbok ditinggal kon biasane. Des ngono. Kayak kuat ora iki semene iki. Jeruk duit aku anu. Tak dolan. Duit apa? Duit tak dolan lu dilu saiki. Alah ra usah eneng kok. Ngarit sapi iki enggak warek iki sapine. Sapi pirang-pirang kok ngarit kok gur saipet iki sayur ora warek. Lah biasane ya semene to ngarite nek wong loro. Terus nek diomong engkel kowe iki aplane. Lah wong biasane lo ngarite ya sakmene. Kredite. Duit apa wong wayah nggo blonjo kok. Duit dienggo blonjo sampe njaluk kok arep Njaluk. Ora enek arep nggo blonjo. Jaluk. Lah ora enek Ngarep dolan salat jajan karo kanca malah. Ya duitnya nggih blonjo arep masak. Kok arep masak apa? Kok wah. Aja ora eneng Iki pokoke. tambahi suket iki. Ya eneng to wong wis aku kesel-kesel ngarit tok. Lah iki sayur ora warek kok suket iki kok. Biasane bendino ngarite sakmene to. Engkel kowe iki demo iki. Ya terus. Tambah iki pokoke. Ya sampe tambah ono rasa dolan sik. Duite ning ndi duite? Aja. Duit Iki ditambahi suket iki. Iki sapine ra warek iki tak tambah iki. Ya tambah ono sampean kuwi ngarit kuwi. Kowe iki nek dicoba wis tak. Wong nek sampe iki ora warek ora sakmene iki. Iki sapine bengak-bengok iki bendino bengak-bengok kurang mangan kok. Ya kurang mangan makane sampean ngarit ora tangi turu arep dolan. Kowe iki nek dicoba engkel kowe wis tak. Jadi anu kolonjono iki engko malahan kowe. Oh, balik nganu. Kene duite jalo. Ora enek, aja iki arep blonjo. Iki arep blonjo. Sesuk arep ember nanti duit tak. Sampai gembreket. Ndang. Aja. Aja ya aja. Wah, iki kok malah. Kene. Ora eneng, aja ya aja. Tangi turu. Wis ra ngurus. Pokoke iso go balik iki, ra ngurus kowe mlaku wae. Mitsu iki go balik iki. Wong kok aneh. Wis arep anu aku. Dolan. Dolan no. Sunggi-sunggi kuwi. Kok Ora dasar. Kene lho. Duit elek nyisih-nyisih nek ben iso nggo blonjo malah terjaluk. Beh, ngono ya montore digawa. Ki apa ya kuat aku sakmene iki. Ya Allah. Kon nginggit ya Allah, nasib. Ya Allah, wong lanang kok kaya ngono galake ra melas. Jan mentolo aku ngrasakne wong lanang kae.